Al aslu sadisu utawi pokok kang kaping 6 iku al ilmu ngawerwi bi annahu kelawan setuhune Allah Ta'ala moho luhur sapa Allah. Nggih niki Ihya juz setunggal halaman 117 lakian iki. Nggih. Iku al ilmu ngawerwi bi annahu kelawan setuhune Allah Ta'ala moho luhur sapa Allah. Iku laisa ora ana sapa Allah iku bi aradin arad sifat ko imin kang manggon bijismin ana ing jisim au halin utawa ya kang manggon fi mahalin ing dalem panggonan li anal aradu krana sedhuwune kang aran arad sifat arad niku nggih dawa ndhek dengaten dawa ndhek kuning putih niku arad nggih li anal aradu krana sedhuwune arad iku mabaran yakhilu kang manggon apa mafil jismi ing dalam jisim fakullu jismin mongko utawi sekabiane jisim iku fahuwa mongko utawi jisim iku hadisun anyar lama halata hale pasti wayaku nulan ono sopo muhdisuhu kang ngenyaraken utawa kang mujutaken hadis utawa kang mujutaken jisim iku maujudan wus wujud koblahu ing dalam sadurunge jisim gimana fakaifa mongko kepriye yakunu ana sapa Allah iku halan diarani hal diarani sifat diarani arad fil jismi ing dalem jisim waqad kanalan teman-teman ana sapa Allah iku maujudan wis wujud fil azali ing dalem zaman azali wahdahu khalis wijine Allah wa ma ma'ahu lan ora ana iku sartane Allah ghairuhu utawi liyane Allah summa ahdasa mongko nuli nyarake sapa Allah uta mujudake sapa Allah nyarake sapa Allah al atsama ing pira-pira jisim wal a'rad lan pira-pira a'rad pira-pira a'rad pira-pira sifat badhahu sawuse wujude Allah wali annahu lan krana setuhune Allah iku alimun dat kang ngudaneni qadirun dat kang kuwasa muridun dat kang ngersakaken khaliqun tur dat kang nitahaken kama sayakti kaya barang sayakti kang bakal teko mburi apa bayanuhu pertelane mah wa hadhil ausofu utawi ikilah sifat iku tastahilu muhal apa hadhil ausof alal a'radi ing atase a'rad ing atase nggih sifat bala tuqalu bali ora den trimo akal apa illali maujudin apa illa limaujudin kejaba kedue zat kang wujud ko imin kang jumeneng binafsihi kelawan awak dhewene maujud mustaqilin kang dhewene bizatihi kelawan dhate maujud wa tahsulu min hadhil usuli lan teman-teman wis hasil min hadhil usuli sanging ikilah pira-pira pokok apa annahu setuhune Allah iku maujudun zat kang ana zat kang wujud ko imun kang jumeneng binafsihi kelawan awak dhewene Allah. Jadi maksudnya Gusti Allah niku ko imun binafsihi, liyamuhu binafsihi. Karena kita niku lah ngadit mergo ancik-ancik lemah. Jadi kita niki ora liyamuhu binafsihi. Kita niku ngadit mergo ancik-ancik lemah. Utawa kita niku manggon ana ing kursi-kursi ne nunduri lemah. Iki jenenge kita niki ora liyamuhu binafsihi, kursi niku ya ora liyamuhu binafsihi. Laisa ko imun anahu ko imun binafsihi kelawan awak dhewe Allah walai laisa ora ana sapa Allah iku bijauharin jauhar wala jismin lan ora jisim wala aradin lan ora arad wa annal alama lan setuhune alam iki aja-aja kleru wa annal alima ne wong alim kuwi ya tulisane padha ngono kuwi wa annal alama lan setuhune alam kullahu yuskabi anal alam iku jauharun jauhar wa aradun lan yo arad wa atsamun lan yo atsam pira-pira jisim dadi alam ni kabeh yo jauhar yo arad yo jisim niku alam kabeh niki fa idzan mongko nalikane mengkono-mengkono keterangan kang tinutur la yusbihu ora nyerupani sapa Allah syai'an ing suwiji-wiji wa la yusbihu lan ora nyerupani hu ing Allah apa syai'un suwiji-wiji bal huwa bali utawi Allah iku al-hayyu zat kang sugeng al-qayyumu kang
kang jumenengi alladzi laisa kang ora ana iku kami dilihi kaya Allah apa syai'un suwiji-wiji wa anna lan kepriye yusbihu nyerupani sapa al makhluku makhluk khaliquhu ingkang agawe makhluk khaliquhu ingkang agawe makhluk wal maqduru lan ana apa barang kang den ukur utawa barang kang den takdiraken barang kang den tentokaken muqaddirahu ingkang mesthekaken ingkang ngukur ing maqdur wal musawwaru lan barang kang den rupa musawwirahu kula balane malih wal musaw wal musawwara wal musawwaru lan ana apa barang kang den rupa musawwirahu ing kang gawe rupa musawwar wal atsamu utawi pira-pira jisim wal a'radulan pira-pira sifat a'rad kulluha ya sekabehane atsam iku min khalqihi saking gaweane Allah wa sunihi lan tegese gaweane Allah fastahala mongko mohal apa alqadu ngukumi alaiha ing atase atsam bimuma salatihi kelawan madani ing Allah wal musyabahatihi lan nyerupani ing Allah ngoten niku.